Wis pilih Mas. Olololol. Ololololol. Biar ciret. Apa Rio kae no. Aku mangkat terbose to. Rio peseni sapa? Dudu dipeseni wong nggonamu. Wong Purworejo kuwi to. Anu jenenge sapa to? Ah Nino. Dregek ra digawake asu. Oh, dia digawake lu guk. Rudi ra begawake yo. Meneng kok cerewet ditis ditompo kae to. Bareng tekanane, lha lumutku ndi yo? Apa kowe pesen ngono? Aku entuke gak kebak lho. Ning lumut kali, kuasa lumut kolam yo ning kasar banget. Lho, iki yo kasar iki, wae sak menit tok. Tegi yo. Ndeng sing kowe dibayar 50.000 delegek. Lah sing kelangan lumut aku iki. Salahe gelem kelangan ngono. Iya, lalala kae. Iya, lalala. Ikut bahagia. Wis alalah pindho wis ana. Main pati ae iki. Jene kursi ora iki. Lumute gorono sik wani kok. Wah, kekasaran jane. Emas. Lah iki aku kulino lumute iki nek njikok kono ngono. Asine nek iso sing rumati. Dadi nganggone sesuke. Apa? Lumut angel to? Mancing angel. Mancing gampang. Lumute sing angel ya, Mbut. Bandel kunci. Di atas 5 jari lho kuwi. Lho iki dengak-dengak ngene iki. Lho, alah dedel bajibok. Iki to ganti yang ngene piye iki? Beres ganti kita gadeli tenan. Olololol. Podo, ayo gede-gedenan. Ayo. Ololol double. Dikawinke. Gede iki. Dite wes bareng munggah to. Aduh gede kono. Kayak. Lho, padahal ngarepe diobok-obok lho kuwi. Lho, padahal ngarepe diobok-obok kae.